Iya, pas jam 8. Wah, jam 8 lewat sithik lah sampai berangkat nyang kantor iki. Dimajang apa tak golek mangan sik. Wah, iki jam 8 mau berangkat ke kantor, sarapan untuk hari ini apa tak bukae. Waduh, enak tempe tahu, sambal kecap, kerupuk gedang, sayur rumah sakit, terusan sambal anu niku, sambal kacang. Sarapan di sini. Wis segone wis wis tak temno. Nek mangan panas-panas niku ning untu mari rontok. Napa ya? Enake apa? Bingung apa mangan. Wah, niki ngulung-ngulung ton iki. Tahu, jajal tak rasane tak goreng tahu koyo. Anyep kene uyai. Wah, anyep waras. Sambal kecap campur iki sambal kacang. Rasane yo mbuh koyo antururut. Monggo melok sarapan Mbak Kuang arep mangkat nyang kantor. Anyep taune ora rasane. Tempe. Sarapan ngeten nih, sesuk ngeten iki. Mungkin kula ning ngelatan iku kadang-kadang mangan, kadang-kadang boten. Dodol lek kadung laris ngoten niku, lali mangan. Nek dodol niku nganu ora payu, bawane khusus nglonggongi mah. Ning niki saya lagi musim sedekah bumi, bakul-bakul niku udah sambat bakul panganan. Sedekah bumi niku napa le? Bumi dikai sedekah niku. Jane sedekah niku kanggo pikir miskin, lek kanggo manusa niku mboten bumi disedekahi. Tradisi. Murwat desa sing mbau reksa rek ngamuk ngoten biasane dibancai, disedekahi. Lah niku akeh bocah-bocah, akeh kenalan niku padha sambang mangan gratis, jajan mangan gratis, rica-rica. Anggere acara ngoten niku walah bakul niku. Toba putune ngoyeng ae. Ini goreng tahu niki timbang diblebet glepung, ora enek rasane mau nganyep parung diri sret terusan dibumboni brambang, kok brambang. Dibumboni bawang, uyah. Terusan niku ini lho ya beda. Iku rasa kecap. Rasane anyep, tahu waras juga anyep.
Kalau sing goreng tahu ngeten iki ini kan tahu tahu mentah ngoten ya. Tak irisi digareti ngoten. Dikai mrica bawang. Moto uyah. Niku suwe nek ra goro-goro kayak banyu celuk goreng krasa ngene iki. Mbak kalau delok. Malah iki masakan corongan ini sukuhan sapi. Suku duduk kue. Masak ngeten iki rek. Masak ngeten iki lah nek mboten pengalaman dirasane ra karo-karuan ngene. Lebih ngantuk lebih. Aku tak sore goreng dok ngene teh. Alah piye yo. Alawo iki rasane anyep jejeg. Alawo iki legi. Pun niku tok atos pun. Wong jenenge masak niku nggih sithik lah rapopo sing mirasa nek kepangan ngoten masak pirang-pirang rasane kaya angkorot ngoten niku. Icipi, Mbah. Apa? Icipi, Mbah. Ngoyeng ae kabeh kono mlaku-mlaku. Mas, Lho, panas-panas. tahune rasane masak apa? Aja panas. Masak cara apa kuwi? Aja panas. Alung mentane gobok goreng barno ngono kon mangan. Niki engko lah tak oseng-oseng kuwi ya tak jumbone kok. Kuwi tak oman tempene sing kemantaku sapa? Alah itu lho mbok glepungi alasan 2 kali ae. Dipuki glepunge leh. Wonge pangan. Cawat ya. Cawat tambah cawat kaya aku ya. Lho mangan ora enek rasane kok ora cerewet. Lah iki bodol iki lek kowe bakul panganane dolen iki umpama bakul sego bawa kayak ngene iki. Pisan tok tuku sesuk mau tuku. Dikono ya. Kok kandhen iki kok. Biasane bumbune uyah tok Adik. Lah, goreng tahu iki bumbune bawang. Uyah, moto karo mrica. Wis. Wi. Oh, ilat iki. Apa-apa kira ilat. Ilate wong Dayak piye? Mungkin iki biasa masak kok. Bagi aku dia sehat. Kayak dia ingat emak sehat. Yang gue. Tempe ku lho. Kok Kerupuk atos iki. bagaimana yo ora enak. Niku sambal mambu dipangan kok. Kok gak Blok-blok. Pangan mbek payek lho. Apa tempene kenapa ora doyan? Coba ora ya, Mak. Enak kok gak. Nggone mbek kae kuwi. Ayo. Mbok tek kono. Kene sing nganggo ngaren. Nah, kok meneng ae ngareni. Tenang ae. Dijak ngono ae. Tak jak mantun. Jak mantun ya. Kancak. Mangan anyep ora. Jabret, ada jabret ipun baik. Ngomong. Tambahnya asinnya kok ini kok anyep. Tempene rada enek rasane. Tahune kuwi lho. Aku niki kape tak jangan kuwi. Rasane kaya oblok-oblok mayit. Timbangane nganu. Wah, lala putune. Aduh duh duh duh. Bae ape ning kantor mlonoke kok wis ayu ki piye cah. Ape ning kantor lho jame salah mepet lho wis jam manu iki. Jam Nambah.
iki lho open sitok iki. Angger bengi iki layap ae kon jaga tikus. Engko tek awan mulih. Nek ngene iki layap ae cung kowe cung. Nek awan iki njaluk mangan kowe. Awan njaluk mangan nek bengi ora gelem mulih. Kayak bengi ra gelem mulih. Goleki wedokan ae kaya aku ae. Panganan kuwi rego larang-larang. 20.000. Ini dagangan Mbah Goang hari ini serba kuning, guys. Serba kuning dagangan Mbah Goang, monggo nggih. Niki serba kuning. Loh. Niki semangkane semangka kuning. Welah niki lewegine ngadu bilah niki. Niki nanase, wah nanase mateng sempurna lho. Niki vitamine ngadu bilah niki. Niki terus melone lho, melon kuning niki aja oren. Melone oren iki aja sembrono niki. Melon iki melon sing regane mahal iki. Ayo monggo yang do mampir lho niki Kowates. Pepaya begitu banyak zat terkandung dalam pepaya membuat badan Anda sehat lho niki. Bengkoang lho. Limbing lho. Timun dah niki timun. Timun bagi laki-laki untuk Anda mungkin kekurangan hormon testosteron yang akan mengakibatkan kemandulan pada diri Anda. Iki lho ndang dianu akeh mangan timun kowe. Enggak metang-meteng ae. Apa nek iku timun kok oplos karo tambah. Wah lah. Suwapi gua tak pakane tambah lho. Mboten bengak-bengok nyelukno mantri suntik kok. Ayo nanti sarane Mbah Goang dan di rungokno bagi Anda yang dalam keadaan rumah tangga beberapa tahun belum punya keturunan, wis toh mangan cambah sing akeh karo timun wis toh. Bojomu sing wedok pokon mangan cambah. Ngerti cambah? Alah kowe nang pasar Mbah tuku cambah ngono lho. Bojomu sing wedok akeh cambah, sing lanang akeh timun. Mas mangan timun sing akeh, Mas. Timun itu menambah hormon kata Mbah Goang. Dan cambah itu membuat kesuburan pada kandungan wanita itu dengan Mbah Goang. Tenan iki ora hoek iki. Kenyataan sapiku. Aku yo diwarai wong ngono kuwi. Sapi kok ora gelem rapi-rapi gampang rek. Tukokno cambah tenan. Lho. Wis kowe iki keturunan kena ayam wong iki ora ndek keturunan iki kapiran wis omben wis tuwa. Ora duwe bondo, ora duwe keturunan. Aduh wis kabar pisan uripmu iki. Wong iki diajeni nek duwe bondo. Wong nek gak bondo yo ora enek ajine ngono lho. Ya, nek di anak kan di keturunan yo iso bahagia. Nanging semono uga jenenge rezeki. Rezeki iki ana sampe gak mungkin rezeki iki ape terus menerus sampai mati iki kok terusan ora enek sudone, ndak mungkin. Pasti suatu saat yang namanya rezekiku pasti akan berkurang dan bahkan akan habis. Gak percaya, sudah ada pelambangnya. Ana rina, ana wengi. Ana udan, ana terang. Loh. Ana legi, ana kecut. Itu mempertandakan ki semua itu tidak mungkin akan stabil ngono gak. Wong aku nyatane. Di zaman iki enom ki aku yo walah. Yo mergi gawe iki yo wis toh, yo ngono kae. Nang nek sumur tuwek ngene iki makane nek dikira rezeki akeh aja tok kemaki. Ora nek rezekiku bakal langgeng ora. Wong menungso iku bakal mati kok apa nek rezeki bakal langgeng. Nah, percaya omonganku iki. Lihat dari kejadian-kejadian, lihat dari masa lalu orang di sekitar Anda. Rezeki saya suwe iku saya entek dibatasi rezeki seorang itu. Oh iki lho. Rujakku iki gak tak batasi, kowe tuku piro ae tak kei. Oh, japani lek japani no.
Iki aku dek iki dodolan dek iki yo rada alhamdulillah. Angger kene udan akeh wong meteng ngono lho, aku sawan aku ora majat. Lek kene wong meteng wong rekasan sing mendem telo gantong ngono ki tobat aku. Wis nek wong meteng mbuh piye-piye iku hawane jabang bayi. Tek wong nyidam iku lek gak keturutan ning ati lara. Nek pengen apa gak keturutan anak ngiler kaya manuk Srindaya, tobat kowe to. Mumpung ketemu karo Priagung Binakra keslih Raden Kanjeng Hadinata Cakra Aminata karya Raharja sastra legiman wakiran Guang Rujak mijis ing tanah Jawi Desa Randu Blatung Desa Bilang Kecamatan Randu Kabupaten Blora Jawa Tengah nggih ngeten iki Priagung blengah-blengah ibarate kaya wayangan niku kula niku ibarate kaya napa ya Dursasana man Sengkuni man. Walah man kepripun to man. Ngene lho Le Dur. Lah ngene ta Le kowe iki ya ponakanku sing gagah sing ganteng ngene lho Dur. Paman Sengkuni kan ya duwe kepengenan Le Dur. Mbok ya Paman Sengkuni iki digolekno randane Palupi ngono. Oh Gusti Kanjeng Palupi ingkang dipun remeni kalih Raden Janaka menika. Iya ngono Le Dur. Walah Dursasana. Nggih napa niki tetep piatrikan Dursasana niki. Oh. Dur niku napa? Dur niku ala, dur niku wong ora ndek dur. Jenenge wong ala iku. Dursasana. Dadine wong elek tok niki. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Taluka tungkalunga sengkala mingkem arangan putar tetep bagus golek sandang pangan ura lanang padha nyimpang ura wedok padha ndoprok sing tuku padha kemel copat opo semprong kula buntal pincal tumane asu pondok ompong melu wong rondo ayu padha mlayu aja melu aku nek melu aku wis tuwek engko malah lesu pikopat kapit marang wis sampe kurang sampe kakang kawak adi ari-ari ayo padha tangi aja pijar tur wae sandang pangan kanggo nyukupi wetenge dhewe-dhewe. Bakul rujak edan wedokan paling penak golek sandang pangan. Langit kelap-kelap katon lir ngincang ngalesing kang mawe gandrung. Cahya cumlara surupe ngesurya. Surem langit etan padang. Lah nika pun padang nika guys. Tambut gawe kula wis. Tambut gawe. Tambut gawe. Karo tinggalane ning kono tambut gawe aku. Walah putune tulu, Mbah. Bae ape golek dhuwit putune ulu alalah ayune ngguyu plengeh-plengeh. Enak. Maton ya. Cacak maton ya lek putune. Diwatun napa tak watun iki sore resik kok. Wes aku pemangkat nang kantor. Penjelak gas desa ya lek. Ora enak iki dina semua akeh. Wis. Hari ini sembako mau kampung antar mantor. Iki ngono. Minggu sangu lek, pingak. Mau ngono di-review kowe engko karo gawe kok. Tidak suka Karo kontene. Sing suka iki Rika. Lah yo engko di-review kono. Ya kan biasanya suka mak. Oh, Gawa nggak sana. mau malah dijaluk wong. Gak lurai. Mau loro, sangoni loro iki lho. Olah-olah saka. Larang gini. Alah badokan ngene kok larang, badokan pat. 100.000 telu. Lah apa kok tuku badokan pat. Tak sangoni 100 tukokno telu. Wong panganan pati Cuwek ora tuku cuwek, mbok seneni kok dadine ra sida tuku cuwek. Yang cuwek ku ning kene akeh wong sampe Kok padha. panganan nya pangan. Aku pengen cuwek kok. Wis sekian dulu. Cuwek juk-juk. Nanti tutup. Untune engko. Ya sekian dulu matur suwun nggih, matur suwun sangat. Sepuntene.
konten-konten sing berkenan nggih. Sekian dulu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo